Es krim. Nggih, Lek. Susune nggih. Oke, gak usah meses. Wes lek ngono ae. Oke, makasih ki aku. Lihat. Kinara. Lihat. Aku aja. Mangkok juga mangkok ini rendang jero yo. Aku jalan plastik kayak ini mangkok kayak ngono kuwi, Lek. Aku jalan ini plastik yo, Lek. Oke. Jangan ndelok. Noi. Iki susu tono. Iku tok, iku ae, Lek. Mana nang sama aku. Enak banget. Kim, Lek. Bunda, Om Toyo. Iya. Makasih. Bunda. Terus. Bunda coba. Ki es tong-tong sing biasane ya, Lek ya. Dari Bunda Lek ning plastik. Kuwi tong-tonge. Lek pengen jajal tong-tonge. Lah ngetong-tonge nganggo apa, Lek? Oh iki. Oh, met nggih. Oh ngene. Sing noda-noda ati nemikin. Kin. Saya biyen terus gak iso apa? Tak banterno gak apa-apa ya. Kenapa gak milih kalot-kalot? Es krim tolet-tolet. Iku 3.000. Terus iki 5.000. Dia kinarai. Mana es krim, ambil Mas. Iku 3.000-an ya, Lek ya? Terus iki 5.000, Lek. Berarti emang pira, Lek? Dieling-eling, Lek. Kok tek mau kei duit 2.000 tok iki. Kan aku sendiri. Oh, diteni kowe. Di WM. Cukup mau nih meja nek neh. Iki aku. Sore-sore tuku es tong-tong. Sampai enggak, Lek? Kerek Wih. rapat. Ngota, Lek? Berapa, Lek? 18.000. Lho. Di duit no. Ngotokno duit angel lembah kowe. Wis tak tokno no. Kowe mek apa nyekeli tutupe ambek nyekeli tontongane. Balikno apa ora? Oh, iki gak usah berarti, Lek. Anu esne, Lek. Kowe ya? 2000 ne, 2000 ne. Iki cek 2.000 kok. Oh, ya wis ya. Apa? Aku nek kok, Lek. Iki kene. 4.000 adine. Loro. Ya enggak, mangkan wis enek ya wis tak jupuk 2000 ne. Iki mang 2000 ku. Dadi iki tak jaluk iki ne. Iki susu 2.000 kok. Iki kan mang ning kene, Lek. To kene. Nah, iki wek ku mang sing tak bayar. Nah, ya gak apa-apa iki ne. Siji ya berarti. Siji tok. Loro. Siji tok. Kan iki siji tok 2000. Wis 2.000 iki susuke. Yang ayo dah tukaran beli kowe. Ayo dah tukaran. Iki lho Ton, Ya tanah. wis ya. Ayo lo ambil. Ambil juga. Iki ndak ae, Lek. Sama apa-apa. Dene bekel ta mele. Lele iki opo nanti kok kafe tak kemang. Susu gak? Wes, gak usah, Lek. Aman. Terima. Gowo ngene Mbak Indah kuwi. Makasih. Terima kasih. Pas ya, Lek. Makasih banyak, Lek. Sudah mau mampir sini. Ya. Iya, enak. Aman aku yo gelem. Kafe aku ya. Duh, kowe kan tuku nasi kepastikan. Kafe. Oh, ya wis. Repa rasa. Karek. Pas tuku siji ku cewekku dhewe. Ya Aldi. Iki lho, Bu. Ah. Ya Allah, waduh loh, dedek. Kowe kenapa sih? Yo. Gila,
Kok iso? Ngene lho, mak roti ambek iki. Ora gelem mbete mring-mring. Hmm. Mau roti we. Neni ke. Arane nek hawa-hawane mungkin makane percaya mau. Hawa nih Mas memang apa? Bisa. Heeh. Hawa emosi. Hawa gelap. Wes ayo, kuwi sing pasti ku pangan engko, kuwi sing ning kono pangan dhisik. Kono kenapa sih yo? Kehidupan nemi. Esting ding. Estung dong iki seger banget. Gurih. Dene bertukaran beleke tau. Barayal-yalan. Perkara 2000. Wong wis ngomong kuwi iki jek enek esuk 2000. Salwa gak? Oh gak le, wes iki ku wes. Kok iso ngempo dhewe. Enak, Dik. Kuwi padahal aku roti kan, air fryer kegosongen. Intan, iya Intan situ aja wes, diem. Diem itu rotimu nanti nek jatuh loh. Roti nang jatuh sik tak iki namanya adalah roti es krim roti. Wah, ada enggak sih roti sandwich roti es krim terus kan roti. roti kan enak roti es krim. Tapi kan kayak kan kering golek tenan gak enak enak. Kon ngenteni pirang jam kok kae? 2 jam. Kenapa? Apa? Mama. Kayak pola piye nyo? Astagfirullahaladzim. Boleh. Wah. Pegangan yo. Akulah. Wah, lah kena cahaya. Heh. Apa piye? Apa yang jaluk? Dah. Apa yang jaluk rangkulan Mbak Intan? Awas. Aduh. Aduh. Cekali. Jaluk. Pegang tenanan. Ora tak celno kok. Minum, Ma. Minum kayak ini gelas, Ma. Urung habis gigi Dikit, Ma. Berarti urung wangi. Breng, sik. Iya ngombe. Oh, iki mo. Dede jangan gope kok. Parah tak coba lagi. Usian blue. Aja dijalno ya, Tun. Atik ngombe iki tek ketes kabeh ngono iki. Tun cekli tenanan ya, Tun. Atiku dak dikduk seri Tun Mas Hamtun Tem. Aja dijalno ya. Tenan ya. Cekli tenanan ya. Jangan dilepas ya. Adik ya diem aja ya. Adik diem ya, itu yang gendong kan nanti Intan. Jadi adik itu diem. Minum. Kan tadi udah minum sampai tetes semua. Nanti itu dimakan lagi, nanti baru minum lagi. Mam dulu ya. Kayak sopo kuwi. Guys, ini obat kumur. Untuk iki. Ini kopiku. Americano. Biar rasanya. Loro. Coba. Luar bal. Iya loro. Tenan. 1 sampai 10. 1 sampai 10 larane. Loro. Walu. Wah, lumayan ya berarti. Ya soalnya karena giginya berarti ya akeh. Ini gusi-gusi loro. Entek pira, Mang? Entek pira? Entek 200. Tapi dibayar Mbak Ida 100. Berarti kalian bayar 100. Ya saya mantuk. Pantangannya mah mbak dokter gak oleh apa ya? Los sih kok. Kok ngomong apa-apa mek iki obat iki. Tinggal esok ambek ndak turu. Isu ambek peturu. Dikumurno. Ora diombe. Ya ora ngomong ngono. Iya, karena giginya bersih, Bos. Tapi jarinya cenat-cenat, Bos. Masa wedok lanang laran? Dah. Tapi ora tenan. Assalamualaikum. Dah, dia mau ngawur banget dah, sumpah dah.
Kowe nyentakno dhuwit kowe iki. Ya Allah, duitku ndak. Tak gane dhuwit piro? Dek mang digawani duit 200 kan. Enteke 200.000. Tapi sing 100.000 dibayari Mbak Indah, dadi kalian bayar 100 iki sing 100 sik digocek iki. Ndi gone? Lha kuwi. Ora iki duitku pure. WA 6 masuk tapi ketutup. Ora mau biru kok jeneng. Iya, kan berbot telepon. Ketutup apa? Duh, kan berbot telepon. Ya mekan terus sampe tak pateni ngene. Mesti Cekik. kebiasaan. Ya wis iki aku balik neh. Wong anak ame senane wong apa didoni ya, Tek. Lah kenapa nek ngidoni wong? Kan keten kabeh ndekne. Kan kuwi delok aku teh kabeh. Jadi perban. Songor. Nek 200.000. Kuwi tapi maksudnya belum. Nek menurutku ora resep banget sih, Nda. Lah kan nggak bisa satu kali. Iya. Memang kayak gitu, saya sudah tahu. Iya. Jadinya kudu dirisiin neh. Kuwi mang dikei kartu member. Engko nek mau pasrono neh kuwi digawa. Terus mang ya dikei obat. Nek member piye? 50% potongane. Ora roh. Nek member. Kuwi sisan wae. Wow. Jangan Bunda, Bunda. Wow. Ndak ngambil gak apa-apa. Nah. Ya memang kayak gitu, gak iso langsung siram, harusnya lorong ngilu. Rasanya kan ngilu. Waduh. Ndah, tapi ndah serenan sampai jalan. Uangnya sampe didoni. Aku biyen sampe didoni wong loro atinku ya piye ya. Nek tak jigo ki kebentok ya. Nek wong mbok idoni terus piye loro atine aku yo ngono. Aku biyen tau didoni supir. Iki yo lagi mulai sakit lho. Duh, wis ket mangi mulai mbek ayahe. Aku kok alat tulis sih. Kenapa sih kalau kita keluar berdua lama kok pada ribut? Kenapa sih? Kamu kalau mau ikut bisa sama saya berdua, ayo. Mesti bocah ning gone Mbak Yud. Wow. Iku Mas sing ngentekno Kinara Mas Sam. Enak. Oga iku Mas, Kinara sing sitoke. Iki apa rasa apa? Iku sing bonusane keju. Wow. Kowe ngomong kok ceremang. Iya. Asine masih gak oleh yo kowe berarti. Ojo kok. Kowe nem kopi nem nang gak diresiki, Dik. Gak apa-apa sih. Air putih Nyampur iki. Ngeyel. Ngeyel nanti kan ini. Mbak salah denger, tapi gak apa-apa Mbak sumpah baik hati banget. Wow. Kok poin kopi jasa aku nek tuku pening kene. Nek Padangan. Mbak super duper ramah banget kayak welcome to my channel YouTube. Welcome to my paradise. Pokoknya Mbak sangat-sangat ramah. Kan? Salwanya kalau apa nek gak ceblok ora salwa. Wes yo, langsung gocong air putih. Percuma terus ini ngombe ngono. Ego lek kapek wong doktere barangi tak omongi. Pasti doktere iki tak ngene. Ndah, yo kuwi diomongi doktere apa ya? Digale pantangane ngomong wae. Kai doktere las. Muni. Mas. Langsung. Muni mas duduk gundulnya. Takok yo. Ora enek, tetep Yo gak enak yo karang gigi yo timbul dikarenakan kopi, dikarenakan apa jenenge kowe nek apa sikat gigi kurang resik. Enak asli. Sing keju. Ndak mama. Kuwi lho ndang. Iku apa? Kuwi mang sing aran Kinara sing. Siki ae. Mbak Ida mang gak ngenteni sampai bar soalnya apa Dimas wis lesu. Karena orang podo sarapan. Berarti Mbak Ida sih enak. Iya, Mbak Ida kan ganti karet gigi kan. Ayo sama cepet apa? Cepet. Maksudnya kan yo. Nyandok lho to. Oga iki si cotok endame apa ndara loro cangap loro kiri jalan ngene. Enggak, maksudnya iki kok Mbak Ida nek sing nyandak terus maksudnya. Enggak ya dokter satu terus asistene dokter satu wis. Asistene pun iku apa koyo sing bagian administrasi and bagian kok ngetok-ngetokno alat-alat tok. Dokter iki kaya ngono kuwi dokter apa ae tak mulai. Sekali mau cis 200.000 ganti karet dijabuti ya ngono ki 200.000 ya kan. Bayangno nek sepiro. 2 juta. Ndang wae di dokter gigi. Kok dadi nek mau masin ngersi karan gigi mbak aku gratis. Iya. Iki wis duwe Mbak Tina. Mbak Tina kan gak pengen nyetek nane cepus ya. Tapi kan ya udah gratis.
Yo tak gratis aku gratis bis. Kok iso? Itu apa? Kok sering-sering sikat gigi yo, kena ber apa turu sikat gigi. Nah, aku ya los. Tutuk dah. Tutuk kosek. Syukur. Tanpa duduk tatap. Lorong. Apa geblak tapi? Sumpah wah, aku kudu emosi masam. Yo delok-delok sik ngguri iki enek uang apa ora? Ora ndah. Syu. Nah dah. Syu. Yo. Aku ngono sampean. Aku wah masih aku kok paling ngono terus malah digiantal bagian guri dijiaba. Aku terus paling ngono piye ya jari. Bayangno. Nek aku diseneni wong nang dalan. Bayangno. Nek kowe seneni wong ben wong kuwi kok bare Pak. Kowe iki dadi aku wae. Kok Duting-duting gak pasang tronton kilo duting-dutingin. Sing trontone? Hah? tapi tenan kok oleh ngono kuwi berkendara ngono kuwi meskipun apa jenenge kowe bar apa membersihkan anan meskipun linu. Dene metu kok apa jenenge ruangan langsung ngene. Wow. Yo kan lorong itu kan. Lah kan ini kan juga keren ya, ambek dokter emang dia maksudnya setahun sekali ya Mas kayak gini ngono. Lihat toh gusimu lho sampai menteng-menteng ngono. Gusine ini kan menteng-menteng ya gini kisah. Soalnya kan karena gigi ning kene. Jadi kongkon setahun sekali minimal lah Mas. Hi. Lah yo, hi. Apa? Hi. Nah, ngono yo apik. Kabeh manusia yo enek, cuma tapi Mas teh Enak sing anak sing ngono kuwi. Wes guys, dadine iki mang ceritanya adalah membersihkan ngarang gigi Dio bersama Mbak Indah yo di lobi Mbak Indah. Apa jenenge ning doktere Mbak Indah. Terima kasih juga Mbak Indah diparingi 1.000. Asline enteke 200 terus dadi karek bayar 100 ngono. Terus mari ngono juga apa ning arane kamu apa ngomong apa lali. Perjalanan mrene. Perjalanan membawaku bertemu. Tak cerita ya aku ya. Ngono ki lho ya ngeterno anake iki lho gak ikhlas model iki omong. Wah kene sing diterno pakne kena apa leh anak wedok pengen diterno. Enek kancane yo, Pengen diterno. kancaku. Lah iya maksudnya pengen diterno bapake. Kancaku diterno bapake. Mang kancane aja yo nek ning kono Om Prapto. Jarine mang bojone nek muni. Alah. Yang alay itu. Delok yang alay siapa? Dia siaga nang ngono. Cuma digandani koncone mergo Maksudnya kan bojone mau anak SD bareng. Maksudnya kan ini toh ya, miteme anakmu wedok iki lho ngono kon kantil karo sampean piye polahe lagi dikon ngono grundeleran. Ngomongi. Peran seorang ayah itu harus aktif. Jangan menjadi bapak pasif. Wih lho, Pak Irepa lo aktif. Aktif banget. Saya kan aktif ya. Kerasa guyu, Pak. Nek kudu guyu kerasa bempet, Pak. Pertukas Jos pemirsa segitu dulu. 2 menit. Pakmu anu, hiperaktif. Ya aku mah ngomong ngono tapi gak wani loh. Diwakili Om Toyo makasih Om. Astagfirullahaladzim. Hiperbola. Nora guys, pakku yo. Hiper apa? Biyen yo perane yo gawe bebokku kuwi tumpah-tumpahan wis bar kita dilaku. Aroma. Wes, kita penutupan. Ya, segitu dulu konten kali ini. Nantikan konten-konten selanjutnya. Salah satunya coba di like, coba di subscribe, di share banyak-banyaknya. Dan coba nyalakan tombol notifikasi selanjutnya ngomong mau pengen berbalas main bersama selalu pengen lancaran coba dari mana beda juga musibah yang masih sakit semoga sembuh sebelum diperbuat dunia semoga cepat diperbuat dunia dan terbaik ketuban jalan semua yang kita semua pahami. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye. Gimana tadi harimu? Singkat Seru saja. banget pakai dewa naik aku wes Mendapatkan teman? Wes dapat teman. wes Dari mana? Sepuh? dari apa Sampai mana? di ngeloram di sih kono kuwi Ngeloram. ngeloram kok di Oh, maksudnya yo. Yo ngeloram yo tetep kayak zonasi kan dene ngono kuwi. terus cepu balon terus? terus apa jeneng kan wis biasa kuwi terus mang mengeng terus enekne darah candi aku pokoknya takoke
Kowe saka SMP di jenengem sapa? Cah 10 piro wis? Tapi satu kelas sama Mbak Tera gak ya? Enggak ya? Enggak. Daerah 10 6 ya. Gak roh. 10 6. Aku gak roh. Kamu 10 berapa? 10 1. Oh, Apa di depan songo, kelas 10 Lah, kowe tak? Salah kan bayani yo dikene guru dhewe. Depan songo. Salwa 10 1. Aku tak bulan yo. Iya bulan. Iya. Kan? Kan? Aku wis sepetan ngono. Sumpah. Jumatan. Oh iya. Kok dek apa WA konconem? Hei, kowe nek salat Jumatan salat to, Le. Kok kenan? Anjing aku minta tak woplak dah sih kok Astagfirullahaladzim. Terus guys ya, terima kasih. Nanti bakal dilanjut lagi konten selanjutnya. Bye bye.